gandeng ndek mben kae Bapak Haji Suyadi SP sak gutrah kabeh para panitia dan pengurus kepareng tindak rawuh ana ing Jaten Karanganyar lan saiki awake dhewe sowan mrene diparingi pakurmatan sing agunge kaya ngene malah keluarga besar Puskut nganggep lamun to aku kelawan kowe sak kanca Madangkara wis menjadi keluarga. Mula wis sak trepe lamun to sampeyan mewakili semua kru ngaturake panuwun marang keluarga besar Puskut Jatim. Ayo Bu Kesi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, dan ruame gayeng sanget Pak Dalang. Nggih ta. Ingkang kula hormati Bapak-bapak ugi ibu-ibu, para tamu undangan yang dari Jawa Timur dan juga Jawa Tengah, saya mengucapkan selamat datang di pagelaran wayang kulit dalam rangka hari ulang tahun Puskut yang ke-51. Bapak, kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit Madangkara lan ugi Waranggono ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sebab dalu niki kula sak rombongan kula lan bojo kula sampun dipun percaya nglipur keluarga besar Puskut Jatim wonten Surabaya mriki. Nggih. Lho piyayi-piyayi lak ya ngerti to Bu Kesi aku ki bojomu dadi terang ning ngopo. Loh, mbok menawa nek sing durung ngerti lho. Sapa kabeh wis ngerti lho. Ayo. Ya ada deh. Ah iya. Terus kula dalu niki nderek ndedonga mugi-mugi Puskut Jatim semakin jaya, semakin sejahtera para anggotanya dan mampu memberikan fasilitas-fasilitas kepada seluruh para anggotanya sehingga keluarga sejahtera, rezekinya melimpah ruah, tahun ngajeng sampun kesupen nanggap wayang malih. amin, amin ya robbal alamin. Pak Suyadi didongake piye Ketua Bapak Umum? Suyadi Ketua Umum, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, panjang umur. Amin. Tur nggih awet enom, sebab dalu niki napa nyawang sinden-sinden sing ayu-ayu. Iya, nggih. Ning tidak bisa dipungkiri lho Bu Kesi. Pripun? Sing jenenge wong lanang ya aku lak nglakoni dadi wong lanang. Ora nyawang ki sepuh utawa enom. Yen umume lumrahe piyai kakung nyawang wong wedok sing ayu tur jentrek-jentrek enek enem ngene iki ning mripat ya marai padang. Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi do ngakoni kuwi mergo padha lanange. Sing jenenge piyai kakung, piyai jalu niku nuwun sewu, ora bakal bosen nyawang telung perkara. Siji nyawang tanduran sing ijo royo-royo kuwi ora bakal ana walehe. Angka loro nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing kuwi ya ora ana jelehe. Angka telu ora Solo, ora Surabaya, ora nom, ora tuwa, wong lanang ora bakal bosen nyawang wong wedok ayu. Ewadene enek wong lanang nyawang wong wedok ayu tek ora tertarik kuwi wajib dipresakne Bu Kesi tenan. Nggih napa mboten? Lah ngakoni kabeh ngono kae, ngono kuwi. Nggih, ning jenengan lek mboten to namung kalih kula to nglirike. Mboten, kula mboten klirik, mboten nyawang. Kula luwih becik nyawang debok timbang nyawang sinden. Lek nyawang debok kula entuk dhuwit, yen nyawang sinden kentekan dhuwit bakale. Gombal mok sapa? Alah yo, alah konangan lho ping 4. Malah diomong-omongne ora senengane. Dalu niki disusul kalih adikipun Mas Cahya Kuntadi, Ibu Dokter Gigi Retno Dewati. Lho adikmu ning kene. Dados Bapak Ibu ingkang lenggah wonten Surabaya, adik kula sing ragil nomor sekawan putranipun Mbah Sukron Suwanda menika sakniki sampun lenggah wonten ing Laladan Kupang Praupan. Nah, Surabaya, praktekipun nggih wonten ing Surabaya menawi pinanggih kalian napa niku adik kula Retno Dewati menika monggo dipun sapa aruh menawi enten ingkang sakit gigi gerah waja mangke dipun tetek wonten griyane Retno niku. Ayo. Ayo beda karo Mas ya beda. Lek Mas iki golek dhuwit ngangge cangkeme dhewe mergo ndalang, lek Retno iki dadi dokter golek dhuwit ngangge cangkeme wong liya. Lah kuwi lho.
Iya, bener. Mbah Sih barang kuwi ya mara sepuhe ya nenggani. Wah, wis seneng wayang kok, Nduk. Ah iya, Lah, persembahan yang terbaik untuk keluarga besar Puskut Jatim Bu Kesi yang ulang tahun ke-51 arep ngaturke apa? Ayo. Menika wau wonten pamundhut mliwis putih, nggih. Nah, nggih leres. Menika pamundhut saking Bapak Harminto. Pak Harminto niku piyai saking Caruban, Madiun. Pertama kali awake dhewe iso kenal karo koperasi, kenal karo KUD, kenal karo Puskut lantarane mbiyen ya saka Pak Harminto. Mila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Mula iki kepareng-paring dawuh tak wacane luwih dhisik, Bu Kesi. Nggih. Kanthi dawuh selamat hari ulang tahun Puskut Jawa Timur yang ke-51. Semoga semakin mantap, semakin jaya. Puskut Jatim selalu yang terbaik di seluruh Indonesia. Amin. Nyuwun gending mliwis putih kalian caping Gunung Cengkok Madura. Nah, kagem Bapak Bupati Madiun, Bapak pengurus pengawas, Ibu Direktur, Ibu Direksi KBPR Arta Kencana, Bapak Kepala Perwakilan anggota se-Jawa Timur, Bapak Ibu penggemar olahraga jalan sehat DLH Caruban sugeng midhangetaken. Nggih sing dipundhut mliwis putih luwih dhisik, gandeng larase pelok. Ayo saiki bawane pangkur. Ning iki khusus mergo cakepane utawa saire ngrengga ya kuwi hari ulang tahun Puskut Jatim yang ke-51. Ya, spontanitas. Ya, coba kaya apa nggih. Ayo Bu Kesi, diaturke. Jayeng bawana Puskut Jatim kang yuswa 51. Rahmat berkah dan hidayah berjayalah Puskut Jatim. Berjayalah Puskut Jatim pangkur persembahane Madangkara marang keluarga besar Puskut di Jawa Timur. Pangkur ki mau. Ngono kuwi. Mugi-mugi saged dados renaning penggali lan kinarya jampine saya lan menumbuhkan semangat untuk selalu mengabdi kepada masyarakat. Ya. Monggo mliwis putih karya Romo Haji Sukron Suwondo. Monggo Bu Kesi.
Gandeng iki pekaremane Pak Haraminta ora mung pisan, Nduk, digarap rong rambahan. Wah iya, mli wis putih ya kepenak temenanan. Dasare karyane Mbah Sukron sing nembangke ya kuwi mantune wedok. Ha iya, jos. Ya, Bu. Salam ngagem Ibu Direktur Utama, Ibu Bu Fitri. Ibu Fitri, tadi kan jenengan tanya, bagaimana kok sinden sama dalang itu ngempet pipis semalam kok kuat, itu gimana resepnya? Nggih. Jenengan mau tahu, Bu, resepnya? Ini Pak Dalang yang pinter menjelaskan ini. Nggih, nuwun sewu janjane nggih. Sing jenenge dalange kewajibane ngoten niku to, Bu. Tur wong Jawa niku meni yen mbah-mbah biyen ninggali ngelmu, sing ngelmu kala wau niku janjane ora angger wong ngerti. Nuwun sewu, wong Jawa mligine dalang niku lak duwe ilmu sing diarani ilmu titipan. Dadi dalang niku ya menungsa lumrah, sok-sok ngeten iki kula nggih krasa nguyuh. Ning gandeng duwe ilmu titipan jenengan Bu Fitri mboten krasa. Janjane angger dalang keblek nguyuh ngeten iki contone kaya kula. Krasa nguyuh kula titipne panjenengan. Mang titeni bar niki mesti jenengan ndang kepuyuh bar niki mesti. Niku titipan kula. Ha iya, Kuwi secara ngelmune wong Jawa. Ning secara nuwun sewu kesehatan. Sing jenenge wong mayang iki siji konsentrasi penuh, angka loro sak awak sak kujur lak obah kabeh. Mongko dhuwur ki lampu ki panas wong 600 watt tok. Iya, otomatis dalang ki metu keringete. Lah dari keringat itulah keluarnya sing jenenge cairan-cairan kotor, mula akhire ora kebelet nguyuh. Iya. Ning ya ana dalang yen manyang nganggo pampers ki ya ana, Nduk. Iya. Diselang nganti tekan pawon ngono ya enek. Ayo. Wis monggo duwe cara dhewe-dhewe. Ayo, ngono kuwi. Sugeng laras Bu Fitri, mugi-mugi dados renaning penggalih panjenengan yang tiap hari selalu berkiprah di kantor ini. Ya yen Pak Suyadi kan seminggu ping pindho. Yen Bu Fitri iki tiap hari ngladeni karo kabeh anggotane muga-muga dipun paringi sehat lan kuat. Ayo amin nggih. Lanjut Bu.
Inggih, matur sembah nuwun. Wilujeng Niskala pamundhut mliwis putih saka Bapa Harminta Caruban Madiun. Iya. Diaturake karo Bu Kesi. Akeh banget ki Nduk para pepunden keluarga besar koperasi sing kepareng rawuh ning Puskut Jatim. Iya. Mligine iki kabeh pancen ya undangan diaturi rawuh mrene untuk paring panjurung pangestu anggene ambal warsa Puskut Jatim yang ke-51. Bener no, bener. Mula Kang mangkono janjane Pak Suyadi dan rekan-rekan ki anggene kepengin wayangan ki wis marambah makaping-kaping ini tansah gagal-gagal terus mergo situasi dan kondisi. Terus akhirnya bengi iki bisa mawujud. Durya Nadianto wingi-wingi iki ulang tahun ora wayangan ning selalu keluarga besar Puskut Jatim ki nggatekake marang kahanane para warga masyarakat. Agenda rutin yang digelar adalah pembagian sembako untuk warga sekitar kuwi tiap tahun mesti dianakake. Kaya ngono kuwi anggene leladi karo para warga, semoga-moga Puskut Jatim tambah barokah. Amin. Kepada yang terhormat Ki Cahyo Kuntadi dari Bapak Ma'ruf Khosim Tuban, ya ngersakake Sri Huning Mustika Tuban. Wah ya, isih ana dari Bapak Suyanto perwakilan Puskut Ngawi, nggih. Badhe nderek dana swanten nyumbang bawa. Wah nggih. Ugi menika Pak Cahyo kula Taufik santri saking Sidoarjo menawi dalem badhe nderek nembang jenang gula angsal menapa mboten. Nggih mangke wonten wekdalipun. Matur nuwun saking Muhammad Taufik Van Ki Cahyo Kuntadi. Nggih, nggih. Mangke kula caosi wekdal, Mas. Sakmenika kagem dumateng Bapak Suyanto perwakilan saking Puskut Ngawi badhe kepareng dana swanten. Monggo, Pak, tindak wonten pepanggungan Pak Suyanto. Nggih. Sasana lan wanci kula aturaken. Ya. Ku tak tang dang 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 dang. Oke, yuk. Bapak Suyanto Ngawi. Sugeng dalu Bapak Suyanto. Sugeng dalu Mas Mbak Limbu. Wah inggih. Saking keluarga besar perwakilan Puskut Ngawi leres nggih. Leres. Ha inggih sembah nuwun katresnanipun panjenengan tebih saking Ngawi kepareng rawuh wonten ing Surabaya. Nggih. Nggih. Kepengin kepanggih kalian panjenengan. Dalem? Kepengin kepanggih kalian panjenengan. Oh ngaten. Nggih, teng Ngawi kula nggih mboten jeleh. Sok mirsani yen kula pentas teng Ngawi. Tung-tung gerih panjenengan. Nggih. Tung-tung paron kala mben jenengan. Nggih. Kasreman jenengan, Ngawi jenengan. Masalah mirsani jenengan. Walah mboten namung mirsani, ngebar. Ngebiar. Pertanyaan kok mirsani terus iki nanggape kapan? Ayo. Lah nggih niku. Nggih. Kula dongake jenengan murah rezeki sehat, makin nanggap piyambak ngoten nggih, Pak. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Ucapan yang terbaik untuk ulang tahun Puskut Jatim pripun? Nggih mangke niki bawa kula nika. Oh, cakepane. Nggih. Oh, berhubungan dengan Puskut Jatim. Nggih, Siap. nulat kalian Bu Kesi kalau wau. Wah, nggih. Menawi Bu Kesi pangkur kula sinom. Wah, sinom. Larasipun Pelok 6. Pelok 6 siap. Nggih, cobi. Nah, Bapak Suyanto sasana wanci kula aturaken anggenipun badhe ngumandangaken sinom pelok 6 magapokan kalian
ulang tahun Puskut yang ke-51 Jatim. Monggo Bapak. Seket siji ambal warsa ya luar biasa dirgahayu Puskut Jatim senengane mirsani wayang wae suarane apik kaya ngono. Ha iya, kuwi urung lek nanggap, Nduk. Ha iya. Suarane genah saya jos. Nggih. Mangke sehat lan sentosa mugi Gusti ngijabahi monggo sami den udi lestaria Puskut iku amin. Sranane temen makarya lelan desan visi misi Nano pangajabing mure sembodosi najo nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Suyanto para kadang. Wah jan luar biasa swantene sae cakepane saire nggih cocok kalian adicara ing ratri menika. Wah jan menika dipun dawahaken wonten lagunipun menapa? nggih Haul Puskut. Oh nggih nggih nggih. Iringanipun jamu-jamu mawon. Jam-jamu oh nggih nggih. Monggo Bapak. Yen wancine kudu nindakake wis wancine kudu dieneke iku pancen pertanggungjawaban bukti amanah saka anggotane kasebut kang aran RAT rapat anggota tahunan werdine kanthi tanparan keterbukaan kanggo njaga marwah ibu Puskute mula kuwi dulur yen lali elengke mung pamriye karep ben sehat Puskute pengurus pengawas lan karyawan kerja jujur semangat iku sangune jaipong nih mas. Oke siap. Oh.
Rama seger yuk. Yen wancine kudu nindakake yen wancine kudu dieneke iku pancen pertanggung jawaban bukti amanah saka anggotane kasebut aran RAT rapat anggota tahunan iku werdine kanthi transparan keterbukaan kanggo njaga marwah ibu putune mula kuwi dulur yen lali dielingke mung pamriye karep ben sehat puskute pengurus pengawas lan karyawan kerja jujur semangat iku Waduh luar biasa Pak Yanto jos menawi nuwun sewu niku kepane kula suwun kajenge dipelajari sinden-sinden ngoten pareng mboten angsal kok ngoten jenengan le dawuh dasare pripun duka hah Sir kula niku yen pareng mangke kula sinau rumiyin sapa ngerti taun ngarep mriki wayangan melih ditampilke bareng kali sinden-sinden nggih mungkin kula SMS nggih nggih oh ya sik usum SMS jenengan niku jaman sakniki pun WA Pak WA ngoten nggih kagungan ta WA gadah oh nggih mangke lek kagungan WA-ne jenengan paringne teng WA-ne sinden ngoten lho nggih niku karyane jenengan piyambak Pak Yanto alah nggih urak-urik ngoten niku lho sing ngeloki nyolong pethek ngeten niku keluarga besar Puskut parandene sangat berbudaya nyolong kethek nyolong pethek oh alah ora umum tegese mosok kula ngenokne jenengan munyuk nggih mboten mungkin to Pak jenengan ngoten niku hebat jos luar biasa sangat inovatif dan kreatif jenengan pun cekap ngoten mawon ngoten nggih nggih ampun kesupen lho nggih nggih kapan le nanggap nggih kula niku pun wayangan ping 4 ya nun ping 4 oh nggih nderekaken Bapak nggih nggih layangan 4 lamun ngaten kula nggerar wayangane didhisiki wayang anu dalang-dalang lokal mriku oh nggih kaya klenteng kaya liya-liya ngoten pun disiki oh mboten napa-napa sing penting wayangan Pak mboten napa-napa dina urung kula duduhi niku klenteng pun tenggen kula pun ngeten mawon men mangke estu nanggap kula jenengan sakniki kula panjeri mawon nggih biasane lak sing nanggap sing manjeri dalang men ora batal dalange sing manjeri penanggap ngoten pripun oh enggak nggih matur nuwun ngaten mawon nggih kinarya gegojekan nggih Pak nggih sembah nuwun sanget nggih dongakne mawon mengke kula tak nimbali panjenengan amin amin nyuwanaken jenengan pripun mboten nggih lek cara bahasane niku ngrawuhaken ngaten. Lah, ngrawuhaken jenengan kok. Ngrawuhaken kula, mangke kula ingkang sowan wonten dalem jenengan. Ngaten, nggih. Lah kinten-kinten tanggal pinten Pak Yanto? Mendang kula catet ngoten lho. Nggih mangke nyelamne putu kula mawon mengke. Umur pinten? Umur pinten putune? Niki nembe 3 tahun. Bosok nduk sik suwi. Nggih ngaten mawon. Ngoten nggih. Pun Mas Ayo. Nggih kula niku petang taun disunati nggih saged lho Pak. Saged nggih. Nggih, petang taun sunati nggih saged nggih. Mergo arep wayangan niku. Napa? Mergo pengen ndang wayangan ngoten lho. Alah wayangan karepmu ora karepmu. Nggih, sembah nuwun sanget Pak Yanto. Nggih. Nggih, elok luar biasa. Sekali lagi oplos tepuk tangan untuk Bapak Suyanto. Sangat berbudaya dan sangat kreatif. Wah, iya, nggih.
Piyayi Ngawi ya. Piyayi Ngawi jos. Lah iki meksa ana meneh, Nduk. Iya, mergo iki nek pancingan kok Pak Yanto ana keluarga besar Puskut ingkang kepareng dana suwanten melih. Lho, berbudaya kabeh to. Menika Bapak Maryono. Nggih. Monggo dumateng Bapak Maryono. Sasana wanci kula aturaken monggo kula atur minggah wonten pepanggungan dikurmati ngangge apa? Gandeng iki sowan ana ing Surabaya ngaturke rek ayo rek. Ayo sebagai support untuk Bapak Maryono munggah ana pepanggungan. Ya. Ya toh, Madangkara diaturke pakurmatan untuk Kota Pahlawan Surabaya. Yo. Monggo Pak Maryono. Satu kali saja toh. Nggih, Mbok Radi mriki Pak Maryono. Oh nggih. Nggih, wah masalah ki kok keteke ora pangling niki. Kula niki netepi napa niku Mas Ketua Umum. Oh, Pak Suyadi. Nggih, nggih. Kedah ndugeni ulang tahun menika. Nggih. Kalih Mas Harminto kalipun sebagai undangan KUD. Oh nggih, nggih, nggih. Saking Madiun to, Pak? Nggih to, kula saking Madiun. Nggih, hafal yang kalian jenengan kula nggih. Niki kula tetep sinom mawon. Sinom mangke ndongaaken nek rumin kan ndongaaken Mas Dariwur. Nggih, Pak Bupati. Menika ndongaaken Mas Suyadi sak karyawanipun sak puskutipun kersane selamat wilujeng boten wonten aral tunggal punapa-punapa puskutipun saged maju saged membawai KUD ben ora kalah karo merah putih. Wah nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih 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 pancen. Slendro napa pelok, Pak Maryono? Nggih. Cobi pami pelok ngoten wis pun dipelok. Pelok wae nggih, siap nggih. Nggih. Nuwun sewu Mas Wiyadi. Nggih. Nano. Pangarsa pus kutmi nulya tak neko sing ana rambutno dhisik warna-warna asmane bapak
jati terbik regetinu tansah sehat lahir batin orang sing papak pemikir ekonomi toko koperasi tuhu ngedoki tindak Allah kang dat diantope ngati pimen terakhir Pak Bu Nyange niki nyuwun ngaten wangsalane niki. Mengke mosok ya gak ngeser ya. napa Pusku Jatim ing Surabaya penguruse sehat sedaya kalis ing Rubeda. Oh, siap. Terus anu, nggih terus Allahumma amin. Ayo, siap. Wis berapal to nggatekne to? Ayo. Tak sangoni. Lah nggih. Ning kajenge apal sik Pak, engko tiwas anu ora apal tiwas disangoni. Baleni neh nggih. Pusku Jatim ing Surabaya penguruse sehat sedaya kalis ing Rubeda. Allahumma amin. Nah nggih, salah lunah nggih, siap nggih. Tak delok sing gak iso muni gak tak kei sing iso muni. Ya, Mang cek Pak, mang teliti nggih. tak bani ya, tak titi lho, lambene tak ngiti lho. Ayo mang dirjeni Pak nggih. 1 2 3 ya. Pusku Jatim ing Surabaya pengurusi sehat sedaya kalis ing Rubeda. Ya. Allahumma amin.
Lumayan, ayo. Nggih. Nggo Pak, mbok repot-repot. Ah, wis, nggih. Nah. Nggih. Ya, nggih, matur nuwun Pak. Nggih. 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 Ngono kuwi lho. Tenggahan lek apik entuk sangu, Jos. Ayo. Sae, Pak. Loh, ditelasne. Nggih. Jos, Pak, nggih. Lek nggen kula senggaan mboten ngoten niku, mula dikepruk boto ora entuk sangu, Pak. Nggen kula umbah-umbah sabune wangi, tiwas munggah anake tangi. Batal. Sesuk dibaleni. Keprok wong ra entuk sangu 100 ya. Niku buke sithik entuke 200 dhewe. Lah bosipun om niku. Wah. Kula niki ajrih nek kalih bose niki ajrih jok riyen kula kan tak dhewekne to niku. Jok riyen nggih. Nek teng Medion niku pun ping pinten kula mesti dhewe. Oh, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Soale bosipun 1000 nggih. Nggih. Sembah nuwun, Pak, nggih. Telaske Pak Mar. Yo. Matur nuwun nggih. Nggih, kula ingkang matur nuwun, Pak Maryono sembah nuwun katresnan. Bincing mawon nek teng KUD Medion kula baleni melih niku wau ketoke salah kabeh kula. Nggih, Pak, nyuwun ngapunten ingkang agung, Pak Maryono, katresnane kaya mengkono kuwi. Piyai budaya. Ya, Aja lali, Nduk. Sapa sing ngersake? Ana sing ngersake. Lah iki malah keluarga besar. Ya. Iki tak golekane sik. Nah iki saking pepunden kula Bapak Subianto, Bapak Bianto. Bendahara Puskut Jatim sing nyatane selalu berkoordinasi karo awake dhewe untuk kelancaran dan juga kesuksesan wayangan pada malam hari ini. Ya. Ngersake apa? Nggondeli tresna. Ayo. Ana pangajape, ana cita-citane dan doanya. Ana kersane pepundenmu Bapak Subianto. Awake dhewe kudu nggondeli tresna, ya tresnane anggota marang pengurus lan uga tresnane kabeh pengurus anggota terhadap seni dan budaya Nusantara. Ya, cocok. Sinden men jumeneng luwih dhisik disupoti. Coba kaya apa cublak-cublak suweng. Yo ngadeg berempat. Yuk, berpatu dalam melodi. Ya, yuk. Barangkali ada ungkapan atau doa yang terbaik untuk Puskut Jatim mulai saka Winong Nawangsih. Ayo, Nduk. Nggih. Nah, doanya untuk Puskut Jatim semoga semakin jaya, sentosa, semakin batine tambah akeh. Terus jangan lupa besok tahun depan nanggap wayang lagi. Terus terima kasih kudune dhisik ya Pak, tapi nggak apa-apa. Saya mengucapkan terima kasih karena sudah menanggap kami ya, karena ini sasinya sasi sepi, jadi terima kasih banget, makasih.
Terutama ki lho Nong, wit sore mau sing jenenge hidangan konsumsi banyu mili ora ana mandeke. Nah, itu Pak, niku ya ampun jan saya ngantuknya tertolong Pak. Saya tuh tipe sinden yang kalau diam itu nggak bisa nggak sambil ngunyah Pak. Oh iya. Jadi dengan adanya jajanan sangat banyak saya sangat terima kasih. Saya tidak ngantuk malam ini. Nggih menika para penonton sinden Surabadok nggih winong niki. Lek nggih meneng orang gayemi no turu deh. Ayo. Nggih. Mbak Birgita, gimana pendapat jenengan untuk Bapak Suyadi dan juga Ibu Direktur Ibu Aida? Ayo. Pak Suyadi dan Ibu Aida. Anu ya Pak, tak terangkan aja ya Pak namanya, tak jelentrehne nggih Pak. Boleh, boleh. Su niku tegese sugih duite Pak. Oh iya, langsung duit. Allahumma amin toh Pak. Oh amin, amin. Nggih. Ya niku yang menjadi ketua PUS-KUD Jawa Timur, gitu Pak. Dilihat-lihat ganteng juga orangnya Pak. Iya. Ngeten iki biasanipun anu Pak nek enten napa niku lurah-lurah napa camat-camat sing nanggap kula niku nek kula lok ning ganteng niku biasane nyawer Pak. Niki kok Pak Yadi kok dereng ngoten lho. Kuwi lek lurah, Pak Yadi kan ketua Puskut beda. Ayo, nggih. Nggih. Semoga nih ya Pak keluarga dari PUS-KUD sejahtera, sampun ngoten mawon. Nggih, lek Ibu Aida. Niki ya dijelentrehne Pak. Oh iya no, kudu dipaske no. Sing jenenge kuwi klop kok antarane kakung lan putri kuwi kok ya. Bu Aida, ayu orangnya. Oh ayu, cantik. Ibu Direktur Pak. Iya. Heeh. D Pak, D dulu toh Pak. D, betul. D. Direktur Puskut Jawa Timur Pak. Oh iya jelas. Terakhir A. Ampun kesupen nyawer nggih Bu. Kan mau urusane kok saweran ya Birgita. Di koperasi ini uang Pak. Lah malah ngono aku malah isin ngono kuwi. Wah, Bu Fitri malah tindak rene ngono lah nggih. Sudah cantik. Makasih loh Bu. Pak Yadi. Bu Fitri. Pak? Bu Fitri ngapunten sangat nggih ngrepoti jenengan. Niki wajane karepe guyon dene jenengan sangone nggih matur nuwun. Nggih. Ayo ngono kuwi. Makasih. Selanjutnya Mbak Munasiroh, Dian Munasiroh. Ayo, Ibu. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih, niki kula tak makili rencang-rencang ya Pak matur nggih. Iya. Nggih, kula minangka wakilipun rencang-rencang Madangkara. Wis hop, kuwi padha karo Bu Kesi omongane iki pol-pole. Beda, Pak. Oh, beda. Beda. Sing ndi bedane? Minangka wakilipun rencang-rencang Madangkara. Heeh. Nggih, badhe ngaturaken sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih, sampun. Lah. Ayo. Jare beda gur sugeng dalu ayo. Penting beda, Pak. Apik to? Ora. Lah lek iki, iki. Kena beda lek iki. Ayo. Monggo nyonyah. Ayo. Nggih, selamat malam kagem semua anggota dan bapak-bapak yang hadir malam ini. Semoga panjenengan sehat selalu, banyak rezeki dan nanti Puskut ini banyak yang hutang. Loh. Maksudnya kalau utang? Nanti kalau banyak yang hutang kan perputaran Pak Yoyo. Oh iya. Ya, terus banyak laba, diputar lagi. Kan semakin banyak nantinya perputaran ekonomi semakin membaik ngoten lho. Kowe dek apa babakan utang kulino utang nang Mekar Kulino, Pak. Iya, ngono kuwi pancen kene iki utamane ya simpan pinjam kuwi ya Mbak Tutik. Lah nggih. Nggih. Iki lho pamundhute Pak Subianto ngersake Gondeli Tresno, coba kaya apa? Diaturake minangka panglipur lan ugi jampine saya sing selalu ya kuwi mandu karo awake dhewe sak kanca. Ya, ugi diaturake marang Pak Agus Lurah Begelen Srengat Kabupaten Blitar sing biyen yo nate nimbali awake dhewe. Sehat selalu Pak Agus. Ya. Monggo dipun aturaken Gondeli Tresno. Yuk dados.
Sembah nuwun tanpa upami. Ya. Iki mau pamundhute Pak Dr. Andes Haji Subianto MM. Le pesen wis seminggu kepungkur ngersakake nggondheli tresna. Ya,